iso. Lah kowe golek gendhe kuwi kok pamane kecaman perjuan. Ngek kowe ceritane pas ngrebab, anake sinden ditegase. Lah, lu njaluk liyane. Lah wis kuwi. Muko aku eling lho. Wis aus, banjurane lali kabeh. Mangsamu, ya paling tidak iki sampean karo aku ki membangkitkan sebuah imun tubuh ki ya karo seneng ngene iki. Ya. Andene kaya para tamu undangan sing rawuh antarane ana Bapak Kadin Dinas Kebudayaan ya rawuh. Solo. Bapak Wawali ya rawuh. Nah, ini salah satu bentuk pemerhati budaya yang patut diacungi jempol yang selalu menjadi payung para seniman-seniman di Solo. Khususnya wayang orang Sumedari. Ngono lho. Pak Agus tuh orangnya bijaksana. Wae lho, aku karo Pak Agus iki srawung. Oh iya. Aja meneka Pak Agus. Yen Bapak kepala anu lho Kak Abid, ya kebudayaan. Lah, ya karo aku. Ini iki piye Mas? Mas Gibran bareng dia karo aku. Lho. Apa tunggal sak ada ngono apa? Yen. Ya saja. Kowe saja Pak Jokowi. Nggih. Kowe karo ibuku sik dulur, ora kenal. Ngono mbok omong kowe nak. Nini Ronaldi. Wah, saya ramah. Malu malah gede ya. Coba kasih tangan bangsamu. Enggak, maksudnya gini loh. Awal dewe iki yo bangga. Yo yo. Kok sampean sama Pak Agus ketoke wis supel banget kok, Reng? Yo, wis. Piye? Pak Agus. Apa tahu sampe jagong sama beliaunya? Loh, beliaunya itu Bapak Kepala Dinas yang bijaksana. Dia tahu, Pak Bareng tahu. Oh, ngono ya. Tahu. Apa yang mana? Wes, foto. Masih ngejak foto siapa? Orang ngejak foto, maksudnya ki awake dhewe kondisional. Delok situasinya kepiye ben kepenak ngono lho. Masalahe kan ora kok terus awake dhewe seneng-seneng dhewe ki ora. Iya, iya. Nek jenenge ana Gareng Petruk ki lak mesti ana Bagong. Iya. Kudune kowe yen adi murano ki yo golek. Lah salah digoleki kuwi lek ketekan Bagong paling bayarannya digembok perlu malian. Kok gembok bayaran? Sekali-sekali ini wayang wong mek Gareng Petruk tok berarti mek agarannya so minim. Loh. Malah kowe materialistis banget tok kowe. Ora materialistis tok tapi adik iki seniman kan kreatif. Bisa mengatur manajemen. Nah, terus jadi gol-gol iki mek Pak Petruk karo Gareng tok, jadi Bagong ra melu. Dadi mek wong lur tok. Loh itu ikon lho kuwi. Anake Gareng Petruk Bagong semati ikon. Kok terus mbok ilangi rumangsamu apa pimpinane kowe apa? Heh? Kowe aja gawe aturan dhewe lho kowe. Lho, sing ngakon perene sapa? Sing bayari kowe sapa? Aku nyumbang. Wah, kemanti mangsamu. Bagong ki ati-ati kuwi adi katresnanku nek kowe ra seneng mbok ora. Dem. Mangsamu. Oh, kepiye? Bocahe lucune kaya ngono lho. Hei. Bak gelisah kita. Bagongi nek karo cara traino Gareng Petrukno apa ne? Loh, jadi to. Lah kok umpare tuwek ngono. Kowe iki jan labemu ora anggen jeblesno apa to? Eh, Abah. Kowe bar kondi. Wah, kok dolan-dolan. Dolan iki majuan. Kok iki melu. Wah. Melu Pak Biwan rege beneran. Loh. Ini dikibar kan yang rambutnya. Iki yo kasih ini pet jalan kondi toh gak? Wah, boleh warung sing nyeneng kita. Warung iki lo, iki tenang. Doke nanti doke supire barang dibacem kok. Wah, aku ini level ya aku. Level? Wah, kelasnya sing rada elit. Ki, kelas elit. Lah ngono kan yang duduk coy tadi, hei ku beng berkembang. Ah, kowe iki apa? Wah, cocok. Jangan iki dong, melu gak? Ayo, kowe melu. Melu. Ayo mlaku seno. Yo. Aku tuh kayak gak
Terus kowe ora melu ya wis. Ora melu wong ya dodol. Heh, dodol. Heh, aku jaken lho. Ya apa? Yo melu mangan. Melu mangan yo tok nang bak kok. Ayo to. Ayo. Iki kok monggo. Barang. Loh, lah nek pengko ngisi sama. Iya.
Sak ngadi wae ora patuman apa lek Bagong ngraktir ora patuman. Ben pengalaman lho, ben pengalaman. Pengalaman yo pengalaman tapi aku dudu dibukek ora kaya ngono kuwi. Lha kowe iki wong tuwek ning nek diwale canoman to. Lah canoman ora tau ono nyatane dhuwit ta Pak ngatur iki bekti, Pak. Oh. Napa? Ini jenis apa ini? Ini jenis apa? Bapak, kalau mau apa sih? Woi, kurang ajar kan Bapak tak lebok kena gue. Loh, aku ya metunya loh. Kok metunya gue? Mana mau Bapak loh? Mana gue ini gitu? Ini loh, mau apa? Loh mau ya? Saya gagal, gagal, gagal. Bah, mateng aneh. Bah, bah, aduk. Ngiber, ngiber, gak, gak, cekan, gak. Alah, gak kena. Mencah. Aduh. Eh, reng. Alah, miber. Sing ada apa to, Ren? Eh. Napa? Lah, kok wis miber ono mbok demo. Mau lah Ren. Langsung embu. Romo. Iya. Bapak. Bapak. Father. Mong, apa aku ni? Kene kilo. Aku ni jual lagi rong kilo. Romo kuki yo. Modelnya kuki. Modelnya kene kiki Semar. Romo Semar. Tadi jatuh. Apa? Tiap undi ni kau. Lo, bapak kiki. Wong yo saya kiki wong dua kawe kila wes digelar neng zindi. Bapak sebagai orang tua, ini sepuh. Yo, jagong yo. Oh, no. Wah. Jagong kok gawanane kaya ngono to, Mang? Lho iki to bingkisan kok. Wah, mosok bingkisan kresek kaya ngono. Aja sik lho, Mang. Iki mesti nyumbange mesti utang ngene iki. Lah kok kok mesti utang? Biasane lek nyumbang iki cedha mesti kerdus. Wong tuwa sing gemati karo anak iki kaya Rama. Anggere anak-anake dolan jur mesti digawake panganan. Oh, kuwi terus nembang. Wong tuwa sing ngerti pola anak ini ki, jadi orang tinane anak ki mulyake wong tua, neng wong tua mesti mulyake anak. Lu, kaya Romo, mana lu? Apa? Pak? Iki gue sop. G, aku, kan? Tanggane, gue apa? Enak men. Apa? Lawan aku itu iki duit toto coro kok. Toto coro pi temen. Lu aku nggak tadi tamu, itu iki. Walah. Pamer kalau pamer. Lho iya kok aku ki wong rumaja ban kok. Ya anake didumi ora lu bopek dhewe ngono kuwi. Mah. Lho. Oh. Jaluk to mama? Ora. Jane wis tak menjaluki. Napa? Enten ora durung mati dhewe to. Eh. Kowe kok ora sia-sia. Kowe aja kulino. Lah sampean ki ora anake tega mentolo kok. Lho, la wong yo iki bapak kok gak usah. Ha kok kok ini. Ini usahane sing kepiye, Pak? Rama ki yen nggon duwe tata cara nggon kok ngendi, Mak? Mantu, jagong. Lah kudune lak yo aku Kang Gareng. Bagong iki diwarai. Oh, ngono. Lah yo ben ngerti to. Oh, iya. Ngono lho. Yo, anak ki ben iso ngerti lakune wong tuwa. Ben nyecep ilmune bapak. Nah, ngono. Pamane piye pamane? Pamane. Romo piye romo? Aku mulak teko sing golek duwe gawe. Tak yo. Tak yoe aku tak yoe. Terus? Oh, jajah sampe sing doma. Aku doma. Ya, pamane, pamane. Kowe kowe anake sing. Gong, gong, kowe tamu, gong. Aku tamu. Pamane. Kowe kowe. Heh, kowe ora ono iki apa? Kok pentolo pentolo iki? Aku sing duwe terop. Duwe terop piye, Mas? Lah, terop iki bocor moral. Kowe iki semanu to kene lho. Eh, wis kowe dadi ngene. Wong lek arek sing duwe terop kudanan mantep bocor. Gula nuwu. Monggo, iki lho ditonton. Ditonton, carane iki ditonton. Pertama. Nggih. Kula nuwun. Monggo. Weh, iki. Pak sing iki. Lho, jenengan langsung undangan. Nami kula Sony. Sony jenengan. Sony mati ya. Sony mati. Ayo, ono. Langgah pinarak. Ron, yo dipinarake no. Hei. Tamu. Eh? Tamu. Enten tamu to, Pak? Ana tamu. Aduh. Aduh, sedeng lalu. Monggo katuran dahar. Kagem kelas mawon. Nggih, sembah luwu. Nggih. Apa yo ngene, Mbah? Ngono kuwi carane. Dejak-dejak pamit tamu saka dinas.
awakmu tamu saka anu. Saka seniman-seniman pamane. Seniman. Aku sing duwe gawe ya. Iya iya kok. Nggon. Oh, kebersihan dinas kebudayaan, monggo. Nggih. Nggih, dinas kebersihan kebudayaan. Kebersihan. Apa itu? Kowe apa kuwi? Kebersihan kebudayaan dadi budaya tak resi ben tanggapan. Niki jeneng jaglok. Kamu nggih, monggo pinaran lenggah sing sepi. Pinaran lenggah sing cedhek. Lho, lho. Mesti perantakan bapak sapa kok? Lho. Pak Mun. Hah? Pak Mun. Mun cengelmu. Sony. Pak Sony. Lagi Pak Sony Moon. Iya Pak Sony Moon. Salaman lagi. Lagi. Antara lagi. Iya Mbok. Wah cuma. Ma, ana tamu. Ana tamu. Ana pancak segel lah lo. Moga ngaturan pinara. Ah Miko. Jalan itu. Waduh. Pak Sony. Ini kecakan loh. Gini-gini. Pak Moon. Loh. Aku bisa penak ini. Dere ngadem. Pangan. Dere ngadem. Bisa dipangan. Dan bu, bandungnya ngadem. Dere ngadem. Oh, sampun sedaya lah. Sampun sedaya. Gek. Ini tamu, contohnya ngono. Berarti yang tamu kudu di dilatini. Pamane Rama tamu. Rama tamu. Wis mangan toh? Wis mangan toh? Mun satu. Wih. Engko nek Rama rene nangis bareng. Assalamualaikum. Gusti pasne ya, Le. Bapak ora enek kowe aja ngarep-ngarep. Muga-muga padhang dalane jembar kubure ya. Iya, iya, Pak. Nuwun. Sinten iki? Kula tamu badhe jagong. Jagong napa? Jagung mantu nek iki wong kepaten kok maju. Jenengan saya alamat jenengan. Sekarang ini. Ambil dengan dan iki wong kepaten kok maju. Iki wong kepaten. Lah kok ana terus opo? Terus ya jenengan iki tamu. Dudu karo kanten itu kok kuat pian. Iki jenengan mantu, iki wong kepaten. Pasal jenengan ajenge ten iki ajeng jagung suguhan. Suguhan kok ora. Kepaten. Suguhane bangsane bodoh mayit. Apa? Edan wong kepaten ganti. Oh, jaluk. Apa dong? Tamu mau, tamu. Kowe madang apa ora madang? Kok kowe iki, Kang? Iya, aku kene kering. Ngadeg kok godeg. Renun. Ya. Assalamualaikum. Benar. Hormat. Assalamualaikum. Aduhun. Assalamualaikum. Siapa ini? Tamu. Ada perlu apa? Jagong. Jagong gimana? Jagong mantu. Ini ada apel pagi dari Kapolres. Kok bapak di sini? Bapak mau ada acara apa? Jagong. Sesuai dengan surat perintah apa enggak? Kalau bapak enggak sesuai dengan surat perintah, bapak saya pidana loh. Jagong. Prajurit. Siap. Tolong diatasi. Gong. Siap. Bene. Gak ada kok kene. Diberdil susune. Lho, ayo bene apa? Reki apel. Hei, ora. Ora piye to? Bareng kowe do dadi tamu. Terus jagong tak suguhe nak enak kok bareng aku. Dadi tamu, tamu kepaten, tamu apel. Lah nek sak ngono, Rama ya ora mungkin kowe. Lah, ora ngono panganan ora tak pangan lho jenengan iku. Iki ana filosofine. Wah. Anane bapak orane iki ana filosofi. Sopo? Berusahalah. Terus aja. Lah nek men berusaha opo? Lah nek berusaha mung ngakali wong tuwa kok. Lah wong tuwa dia kali nek diwehne kok. Wah iki. Menungso-menungso iki kualat. Bapak iso kualat to? Nek kowe kuwi bapak iki kepengin mendewasakan kalian. Ora usah didewasakan, sampe nek wayahe dewasa dhewe kok. Bapak ki ngajari kowe ben iso urip mandiri. Lho, kowe ki ngajari terus Pak Guru, Bu Guru lha apa ya ora ngajari terus piye? Tepat kowe ngene ngene. Maksude Rama, kowe ki ben dadi cah pinter ben ora gampang diapusi. Waduh, saiki wong pinter-pinter malah gampang ngapusi kok. Ya to, anu mau atas ana mau.
Maksudmu piye? Ora piye-piye. Rene. Gedhi to, Pak? Eh. Ora do gojekan. Wong. Ya mau serius-serius. Serius jane kula niku mung gojek arek adik kula nang kula adik kula Bagong. Kuwi niku yo ngratos rawuh jenengan mo. Niki ngomong asli niku mung nodi sepira gedene katresnane jenengan kali putra-putra jenengan. Iya. Ngoten lho. Semono uga bapak yang njaluk ngapura. Lah, bos, usah ngapura, santai wae. Yo, bekti mboten mboten mau wong wong tiyang sepuh niku mboten terlepate. Ta iki lama arepe perlu nang ndi to? Ngene. Tak kandhani yo. Seneng-seneng ki ya entuk ning aja nganti kebaco. Ya jelas kesane bapak. Aku lan kowe kabeh kuwi ndereke bendaramu Ndoro Canoko. Loh, golek ibu tune. Loh. Ayo langsung disebar teng grup mawon. Grup apa? Grup golek Ndoro Parikesit. Ben ngerti ora iki. Ben ngerti ora, kowe ngerti lah Parikesit. Ndoro, Parikesit ta yo dulure Gabah Kesit. Kesitmu gede. Pari Kesit. Pari Kesit iki dulure Pari Anom, ngono kuwi. Ngomong kaya ngono Pari Kesit iki. Basane ta yo jamane pun jaman sing canggih teknologi dadi yo disebarke ning gone Facebook ngono lho. Lali nggawa HP. Nek Ndoro Canoko. Lali nggawa HP iki golek. Lah mulo sapa kuwi aku lan kowe kabeh aja nganti kendhati kapayet. Kudu siaga to mergo ngopo Ndoro Parikesit kuwi dadi pangrantune para bendoro bendaramu. Wah, ya ngoten kok ya. Heh, ya ngono ku bapak. Oh, sik to ya ora ono. Ku iki ora kok terus sak-sake ngono kuwi. Ha sing pirsa lak ya Rama. Lah, Bu, monggo kula. Mulo saka kuwi. Kae iki, Kae, salam. Kuwi to. Halo. Eh, Ditom. Apa? AC. Kowe iki tiyang piye, Cak? Oke, AC. Maksude Rama iki kalau delengen dhuwur kae delengen. Oh, nggih. Ketok. Wis sunar-sunar kae. Apa? Gapangan. Eh. Ndoro Canoko. Kalau lho Ndoro Canoko wis mlaku alon-alon. Mlaku ning alas. Aku nek ora ndang disusul iya, salah ketinggalan mau ini wek, ini wek apa ini? Kerek, Ndoro Canoko kita wis adoh kaya nah ah, ini bener untuk cepet, aneh nyeluk grab ini jalan aku apa lah, renek ini ben cepet kuno lo, nanti lo ya tegesi ini awal dewe ngetot ke Jumaka ini Ndoro Canoko Ndoro Canoko banget, cokok adoh nah, gak ngutut mah adoh itu semangat tuh Romo wis kowe kok lara gondelan bokong ben cepet waktu ini tau kok gondelan cepet ayo.